kang miyos tinangkel. Beda lan saban sabanaga andi kandi Prabowo kekas ketore Prabu. Kepareng opon kakang nyuwun pangaksama denipun kakang wanuh-wani matring sumadhu kuwi tanpa timbalan. Ora sabab saka ngopo, Yayi? Pun kakang banget. Hanganti anti parang sadane kakang para sadewa dene. Yayi Prabu dulu pareng-pareng kalau tunggu opo tuh kan tadi dikatin pasti makan. Ono opo tuh Yayi Prabu pasti makan yang ngeri kalenggani ki tak rasa angki kok beneh lawan padatan. Opo Yayi Prabu lagi nandang Sungkowo yang pasti Yayi Prabu nandang Dohito banjur opo yang dipenggalih angki Yayi yang topun kakang wuswuni kok mbok mau yang topun kakang bisa atur kali damar kang hanjep marang pajaring tanggal Sri Prabu ing Stina Yayi tak suwun kadang karo Yayi Prabu enget to marang sabdaning penemban ing sakwarang baya kundening pun kang lan siyadi ingkang suratane nalin dari kanan bis ini wakau ku yang jangan digawe ting trim nangin bisu wakawe tentrem yang siang di orang yang gak paling jauh wah harap bisa gawe goreh rongeh sing podo ngapi antoro iki Yayi Prabu hanjera hingkang puspito arum kasliring sami rono mriye om maweh raras koronaning driya
Kakang, Kakang Repati, Nun kula Yayi Prabu, kaluhuran dawuh paduka Kakang Repati, bilih wekdal menika rimapun nembe ketaman Rudantos. Lah, rak tenan to. Layak to layak kahanan iki ora kaya padatan. Pun kakang iki krasa kok di aku krasa nadyan to pun kakang ngrumang saryan to panduluku ora weruh kanggo nyawang nanging landheping pangrahitanku bisa makili netraning pun kakang kok yai murgake dawuhmu apa kang dadi dukitane pegali patuwi para bingis nimo nuningi mboten wonten sanes ingin datus akan pertengahanah kulon namun kejawi wonten kali perkawis Kakang Repati onorong prakoro nuningi opo wae di ingkang sepisan ripaduka kulon beri hatu saken ingkang putra pun bungkus wiwit lahir saking gua garbo saking gua sepriki sampun winatawis kalih welas warsa ewa semanten dering pecah saking bungkusipun Kakang Repati nadyan wekdal menika sampun kula papanaken wonten ing wana Mandala Swara inggih hawis saking dawuhipun Kanjeng Rama penembaning Saptawarga namung nyatanipun taksih dering saged gotra kados satataning bayi limrah Kakang Repati. Duh Kakang Repati, kula mboten pun tolong kuningani kawontenanipun ingkang rayi garwa kula Yayi Ratu Kunti Taliburata. Ingkang siyang arep dihanggu ngajengaken subratanipun. Hawit mrihatosaken saha napaken anak kula pun bungkus supados enggal luar saking penandhangipun kula wau. Mila mboten muka menawi ngantos nggogro pusika sayanipun Yayi Kunti Taliburata Kakang Repati. Yayi Prabu Hil. Wonten ing ngompo kalih nuningi. Kula menggalihaken panyunipun Yayi Dewi Madrim Kakang Repati. Madrim nyuwun napa Yayi? Wekdal menika Yayi Madri manggenipun nggrebini winatawis sampun yuswa kanca candra tangipun. Ya. Pun kakang uga wis mireng yen to Yayi Madri sakwise diwejang ilmu ingkang didarbeki dening Yayi Kunti banjur bisa nggrebini. Madri nyuwun napa Yayi? Ing ngendi Yayi Madri nyidam kawuwuran kepingin numpak lembuhan dini. Duh Kakang Repati, mongko kula ngertos bilih lembuhan dini menika titianipun pukulun Bathara Guru. Inggih kali perkawis menika kakang ndadosaken penting manah kula Kakang Dipati. Ilatal. Jagat diwo patroyo jagat pangestungkara. Ya. Yo Yayi Prabu. Dawuh paduka wis ndak kompos mandeng ora kalepit. Yayi, kula wonten dawuh. Ngrembug babagan anak musi bungkus. Pirang-pirang panandhang kang semandang marang bungkus kabeh mau mung sarwa nggumunake marang kang padha lima klebu pun kakang iki Yayi. Sepisan ing atase bro lahir saka nggawa garbane Yayi Kunti nganti dina iki umure wis 12 taun ewadene kok durung pecah. Wah
kuwi banget ngumunake ya ngumunake kaping pindhone ing ngatasi si bungkus kuwi ora mangan lan ora ngombe lawase 12 taun kewas semono kok ya ora saya susut nanging kepara saya mundhak gedhe lan saya mundhak dhuwur. Wah, iki jahat, lelakon kang hebat, lelakon kang elok banget buat tahu bungkus kuya. Semono munggu panguasaning pangeran ingkang tinedhahake marang kita yai. Nuli, yai, putra si bungkus kuwi dening Gusti kang kakalya jagat wangune kok pinaringan kuat beratane. Kuat prihatine lan kuat tampane yai. Ketitik 12 taun suwene ora mangan apa-apa, ora nyinum apa-apa mung mergo saka dayaning angin utawa hawa. Ewadine bisa urip ngasprene Marjaba. Kuwi bayi ngendi kuwi? Anake sapa? Pun kakang durung tau tumon kuwi yai. Ya lagi bungkus kuwi kok ya. Nuningi kakang Nerpati. Mongko adat lupiya sing wis ugerana lelakon lan kaelok kang dumadi ing sak jabane kahanan kang lumrah kuwi adaane kena kanggo tindikan yen si bocah mau besok bakal dipercaya dening Gusti piniji minangka dadi utusaning pangeran mbuh kuwi dipercaya ing babakan apa pun kakang urung nyumurupi. Apa yang babakan paring sesuluh, apa yang babakan madang apa peteng, apa yang babakan nyirnake angkara purwa, manut pengrasane pun kakek kok mengkono ya Prabu. Nulinggih kakang Nerpati. Mawantu-wantu pun nyuwun tambahin pangestu paduka mugi anak kula inggal pinaring ana luar saking bungkusipun kakang. Nggih. Monggo di yang nitik para leluhur-leluhur kita wiwit eyang Kamunayasa kuwi manut sejarah lahir ya lumrah eyang Sekutrem manut tulis ing pustaka raja lahir ya lumrah eyang Sakris Monogo eyang Parasara Monogo nganti Kanjeng Rama ya lumrah lairi. Inggih. Nitik mbah-mbahe biyen ki ora ono sing bungkus, ora ono sing lair nganggo kaelokane wadene kebar tekan anakku kok terus lair bungkus. Kuwi upama kena karma jur karmane sapa? Yen terbentuk bentune sapa? Lah, nitik saka kuwi pun kakang nemenake yen to atma sama bungkus wis cacahe piniji dening Gusti iki kanugrahan saka pangeran nugraha saka pangeran nanging yai nadyan pun kakang ora main duit kuwi putra wajib dipenggalih nanging siap iku duwe mut yen Jaya Prabu iku minangka sosok kanggo negara Ngastina dadi pengayomane kabeh para kawula Ngastina yen siap diketumpul menggalih marang putra banjur supe marang kewajibane dadi ratu. Apa ora kuciwa ya? Apa ora kuciwa? Mongko kuwi lagi wujud bungkus. Durung ngerti jare bungkus mau isine apa ora urung padha weru. Iya to? Apa kuwi mau wujud bayi? Apa wujud denawa? Apa wujud sapa? Ora padha nyumurupi, sapa wis dibungkus. Yayi. Ing kene siap dipun bisa milahake ing antarané katresnan lan kewajiban. Katresnan tumrap marang siwi, kewajiban tumrap jumeneng dadi nalindra. Oh, Yayi Prabu. Pun kakang ora elek-elek siap dipun ngali perkara bungkus nanging bab kewajibane nalindra aja nganti tinggal ya Yayi. Nuli, lan maneh siang patro ratri pun kakang ora kendhat tansah nderek nyuwun ing resaning Hyang Manon. Mubat matamu bungkus beli enggak lulus sampai ujian ni jadi nulingi matros sembah nuwun kakang Nerpati lan maneh pun kakang orang maju kelawan
garwamu yai kun ditali Broto Kodi, aku ramai itu. Wiwit biyen mula Kunti kuwi mujudake wanita kang kuat apa beratane kok di. Kunti kuwi. Pun kakang mireng caritane wong Mandura, menawa Nyai Kunti kuwi wiwit perawan mula wis seneng lakon, wis seneng sesirih, kuwi Nyai Kunti. Mula Nyai Pandhu bejo kemayangan duwe garwa Nyai Kunti kuwi mau. Iki tutepi marang kakung. Pinter golek wentah marang anak. Tasah napake marang anak nganti ora kok bermangan enak sari kepenak si Kunti kuwi. Lumantar aja di duro sing tok dawi nunggu si Bungkus dheweke kerep matur marang Pun Kakang yang kaya Nyai Kunti kuwi saben surup surya ora kendhat mesti tumeka menyang wana Mandalasra sapa tilik marang putrane mau. Inggih lakar kaluhuran Kakang. Iya. Yai Kunti kuwi yen bab nyang anak pun kakang ora metu kok. Wah, dheweke pancen gemati tenan. Mula ya di pun kakang nyuwun marang Kakang Para Siyadi yen kala mangsane Yai Prabu rada ora dipikir kalam Yai Kunti ya tak suwun sing sabar ya di. Sing sabar ya Yai. Nulinggih Kakang Terpati. Ning tenan kok ae tenan. Keng garwa kae pancen hebat tenan. Coba to. Ing atase diwahi kok ya tatak lah iki ati iki coba. Tatak. Nuni. Karo anak Unta Dewa ya wis. Wah. Inggih lah karep ngaten. Nadyan ketoke awake ora duwe daging si Kunti kuwi ning kurune kuwi ora sebab perkara diwahi kok iki. Ora perkara kuwi. Kurune mergo kulae ngurangi mangan, ngurangi seneng, betake napake marang anak-anak iki Kunti kuwi yai. Nyatane cara ututane putramu kuwi wangune dadi wong pinunjul kabeh kok di. Buktine kang putra mbarep Punta Dewa kae. Dheweke arang-arang ana kedaton, para krasan dhereke yang ngene pertapa Saptawarga. Suka urung agama marang Kanjeng Rama Anabiyasa. Penggalian di ing atase bocah lagi umur 11 tahun si Punta Dewa kuwi ewadene wis meh rampung oleh ngapalake marang isi surasane sing tulis ing kitab suci kuwi si Punta Dewa. Terus putramu si Permadi kae ya ngono. Ing atase bocah lagi umur 10 tahun wis seneng sapa turut ngalas buktine dheweke melu Yai Widura jaga sedulure tuwa si Bungkus. Malah jare wis wiwit seneng prihatin bareng Permadi kuwi. Coba to. Apa rasane bejo kemayangan suwi kadang terus ngandi kuwi? Nulingi ngaturaken panuwun Kakang Terpati. Lah yen upama duka kuwi kaya Pun Kakang, wah, upama sing adi kaya Pun Kakang apa kuat nglakoni, Yai? Apa kuat nglakoni? Coba. Anakku kuwi lahire wae wis ana tengara sing ngedeg-degi. Anakku kuwi lahir saka wetenge mbakmu Gendari metu daging sak tengkel. Didupak dening Mbak Ayumu malah dadi 100 tengkel. Tengkelan sing gedhe dhewe ya dadi Kurupati kuwi. Kuwi sing gedhe dhewe tengkelane. Tengkelan sing cilik-cilik ya dadi para anakmu Kurawa kabeh kae. Ngono wae bakal dadine bayi dibarengi kewan-kewan sing sok sapa bengi kabeh bareng bau. Kaya to bangsane singa, macan, asu ajak, srenggala lan sapanunggalane. Kabeh padha muni bareng wigati ngurmati laring sing jabang bayi Kurawa kuwi ya. Tinggi. Menika pratandha kura sentosa gesangipun Kakang. Iya, muga-muga mengkono Yai. Banjur magepokan-pokan ananing panyuwun saka garwa paduka Yai Madrim. Ya mbok enom kuwi. Iki ya gumunke meneh jabang bayi kang kinandhut Madrim kuwi Yai. Coba. Yen wong sing padha nyidam kae lumrahe ra. Nyidam kepengin garwa wanapa apa nyidam kepengin ngelus-ngelus gundul yoga sing butak kuwi. Apa kepengin nyidam
melu main pari paku iki. Ku yo nyidam kuwi. Iya toh? Lah kok Yayi Madrim nyidam kepengen numpak lembu andini coba toh. Wah. Bener dalu patu kuwi Prabu mau yen lembu andini kuwi pancen titian ing pungulun Bathara Guru Yayi. Ing mongko titian lembu andini kuwi lambanging Singangsana. Singangsana mono lambanging panguwasa. Dadi Yayi Madrim pengin numpak lembu andini kuwi padha karo Madrim nyidam pengin nyekep panguwasa kaya Panjenengan Saloka. Wah. Yayi yen nyanti ana kleru panampaning kulit Bathara Guru doh nyono cerak nyono siati kinira bakan jongkeng palagading Sang Hyang Manikmaya. Wah. Iki rodok gawat Yayi, iki rodok gawat. Namung kok sawangsulipun Kakang Terpati menawi kula mboten minangkani panyuwunipun Yayi Madrim lajeng wonten pundi tanggal jawab kula dhumateng garwa Kakang Terpati. Oh, ngono. Inggih. Yang ngono Yayi Prabu bakal minangkani pamitaning Yayi Madrim. Nun inggih kaluhuran Kakang Terpati. Kula badhe sowan kulun Bathara Guru. Wigatos badhe nyuwun ngampil agemipun titian lembu andini. Mboten ketang namung sak kebiaring tatit. Kula badhe mituruti pamintanipun Yayi Madrim Kakang Terpati. Sopo kulun Bathara Guru badhe mundhut bebono menapa kemawon. Tertamtu kula pinangkani bagenipun Yayi Madrim saged kasembadan idam-idamanipun Kakang. Belakal ya jagat Dewa Bathara. Mantep tenan. Tingkat-tingkat angkara sing di nuli. Yang ngono kasane kadang karo Yayi. Ya wis mongso boro katuhi Prabu Pandhu Diwanata. Mongko karepku ki yen bisa tak aturi ngripih lawan Yayi Madrim. Yen bisa ki ya aja nyidam numpak lembu andini pun numpak liyane wae. Menika sanes pikajengipun Yayi Madrim Kakang, nanging menika pamutaing ponang jabang bayi ingkang kinandhut kok Kakang. Ya. Isine kandhutan wae kok gawat lan abot temen manjaluke. Wah. Sok yang lahir kek kaya ngopo pangajabane si bayi kuwi mau. Yayi Prabu wonten dawuh Kakang. Yen tetelo kadang karo siati bakal nuruti pamitan Yayi Madrim. Pitung kasing pun Kakang marang kadang karo siati aja pegat marang pangati-ati ya di. Nuli. Ingkang bisa mamit prana atur paduka marang pulun Bathara Guru. Kewetuning tembung aja kong sinjalari dukaning pulun Manikmaya ya di. Nuli nggih Kakang isa agen dhewe Kakang Terpati. Ing menika dhuh Kakang. Ari paduka nyuwun pamit suh nyuwun tambahing pangestu. Tumuntun kula bidal dhateng kayuwangan Jembring Saloka. So sadangunipun nagari kula tilar. Mugi wonten menawa kepareng paduka Kakang Terpati hamakil di paduka kula nulinggih. Lenggah dampar mangreh para kawula sedaya menika Kakang Terpati. Oh, ya Di. Iya. Pun Kakang Hamung manut saparintah Yayi. Tak sesupun ing rasaning Hyang Manun tindak paduka lebda ing karya Yodi. Nulinggih matur nuwun Kakang Terpati. Paduka tumono kula nuwun wonten dawuh Kanjeng Sinuwun. Ingsun mundhut pamit arsa jengkel saka praja. Sawetara palenggahan dampar kasta Kakang Terpati maki marang jeneng ingsun, mula Yayi. Gureh lan tentreming negara ingsun pasrah marang Yayi Patih Gandamana. Lan pamuju ingkang ingsun pundhut muga antuk gawe lakuning pun Kakang Gandamana. Nulinggih. Istana Kanjeng Sinuwun. Sembah kula inggih nderek sikar paduka Kanjeng Sinuwun mugi-mugi lebet ing karya. Kulub putraku nggih Purupati. Nuwun wonten wonten Paman Prabu.
Borot yaki mangkat marang wono mandolo soro. Tiliko adimu bungkus saiki kepiye kahanan ning si bungkus yang ngiri Kurupati. Nggih. Sendika papan Prabu istakaken dawuh. Kurupati. Kula Kanjeng Rama. Wanti-wanti pamundhut marang sira kuluk. Yang kowe bakal nilik adimu bungkus aja lali adimu kabeh Kurawa kantinen. Pamrihku rasane gimana sedak karo dulur-dulur Kurupati. Nuli iki sedika Kanjeng Prabu. Sakderipun bidal, monggo Kakang Repati paduka kula dherekaken minggah ing sanggar Palanggatan. Wigatos manunggu Puja Brata nyuling lesaning Giwang Manon. Mugi Gusti minangkani menapa ing dados anyuwun kula Kakang Repati. Oh iya, ayo tak dherekake Prabu. Suman. Wonten tau Kanjeng Kakang Repati. Aja nganti nalisir pikiranmu, ayo. Tak kanti ndadekake Gustimu munggah marang pamujan. Kuwi iki. Monggo Kang Merpati. Ton tindaknya langkah-langkah lara singa lupa Thank you.
anakku bocah ayu, Ger, memang untuk Anda. Wah, jenengku kok kaya Moto TV Indosiar to yo. Ora beda kaya dene televisi Indosiar iki lho, Ger. Iya. Piye yo? Layering TV Indosiar iki yo berguna kok, Nduk. Kanggo sarana nglestarekake budayan kita. Khususnya kesenian tradisi, lebih khusus lagi yaitu wayang kulit purwa. Iya. Panjeni para nyata yung mula sing tak suwun rina pantaraning ratri kerjasama di antara koperasi padi karo Indosiar sing wis terjalin baik iki aja nganti mandek dalan ya yung tak suwun biswa abadi di sepanjang masa. Iya ya, muga-muga Gusti ngijabahi lan maneh kekancan kekedangan kerjasama kuwi bisa nyawet ana kuncine kok Nduk. Kuncine apa yo? Kuncine yaiku tidak saling merugikan kuwi kuncine. Tidak saling merugikan. Yang siji lan siji iki ora rumangsa dirugekke. Wis to Nduk tenan, lha mbok yo arep ngajak kiprah nganggo cengkok apa to mesti bakal dadi kok Nduk. Iya, heeh. Ya sembah nuwun yung matur nuwun. Mula kang sopo kuyung kanggo perekat bangsa kita aja nganti padha njaluk pisah dhewe-dhewe. Tepo ora nyuwun damailah bangsaku. Mengkono sing tok idam-idamake ya tak suwun damailah bangsaku lah. Iki ana lagune yung. Ening lagune? Iya. Lagune apa? Judule damailah bangsaku. Kok kaya ngopo tak ngicipi kuwi asane sapa Nduk? Sing yasa sing asta kendang kuwi yo Pak Wito Radio. Yasane cah kuwi ta? Iya. Hadek potongan kaya gentone iso gawe lagu. Ayo dimirengke. Lah ya kuwi Nduk asli wong gelem ngaso kuwi kaya ngono kuwi. Iya ta? Heeh. Kuwi hasilnya wong sing ora gelem dolanan kucing ya ngono kuwi apik. Iya. Maraja Pondo, tak icipane kaya ngapa? Monggo para kanca pun aturaken damailah bangsaku.
mau nduk lelagon ingkang nganggo irairan damailah bangsaku. Kuwi jenenge kurup karo sing garap ya yung. Heeh. Pancen yen bisa kegawean ya sing ngene iki nduk. Sing rada iso muter utek. Heeh. Tak jaluk kami banget para kadang-kadang komponis tradisi yen bisa ya nganggit lagu sing bisa ngelingke marang swasana tumuju marang ketentreman ya nduk. Iya. Ya kala mangsane ya nganggo lagun mengkene, kala mangsane ya nganggo lelagon rondo kempling. Heeh, ya nggo komplit-komplit. Iya. Bengi iki diberkahi karo pepundhenku Cacayana Triwara. Tri kuwi telu, wara iki pinilih. Wara iki pinilih. Heeh. Sapa wae? Pepundhenku sing saka Surakarta Hadiningrat. Mbah Rantowe Dikebu. Gudel. Gudel kok wis tuwa. Tuwa iki ya kebu. Wilujeng dalu Mbah Ranto. Inggih pengestunipun. Kok penyan oleh kebu to? Lah ampun sepuh. Engko cek seneng gudel terus kok. Sebab e gudel iki ngantek tuwek ijek entuk mik. Ya mung melek sak mik niku. Lho tegese mik wedang ngoten. Nggih, Mbah, nggih. Ya wis menawa sampun wonten 70 to, Mbah. Dereng 76. Dodo minggah 76. Inggih. Dodo mandap. Nggih, anu ah, sampun. Sak menika sampun izin kula. Ning wadi iki kepepet mboten ngekos. Ah, ora apa ta. Ngatenno umurna nurut kebetan, Mas. Dados nggih sok enom sok tuwa. Nggih. Nek tanggapan laris ya rada mbagusi ngenomi. Ning nek pasura sepi nggih. Nuweki. Nyengingis. Nggih, matur nuwun. Lujeng dalu Mas Haji Sakirun. Sugeng dalu bojange. Mireng pawartos dawuh badhe ngibadah Haji Malih Mas Kirun. Nggih, ingkang kaping kalih. Alhamdulillah. Dinten tanggal 17 terbang saking Surabaya. Langsung jujuk Jeddah. Nggih. Terus 17 Februari niki kula berangkat ikrom Malih. Alhamdulillah. Kula mangceluk nggih, Mas. Nggih, amin. Mangke sedaya kula dongaaken mugi saged tindak haji sedaya. Nggih. Sing agamane Islam nggih. Sing Islam, sing muslim. Nggih, nggih. Nggih, matur nuwun iki wau lagune Giyak. Mbah Ranto menaturi Ranto di Kebu. Nggih. Ning tetep njaluk gudel bareng kula sok-sok dalange kliru. Kirun diceluk kire. Ada mensing sate. Lah nggih padha kene niku nggih Mbah Ranto wau nuwun gudel terus mergo iso mi ngoten. Nek kula niku kire anak asu pamane. Nggih. Mesti keroyokan karo adi-adine. Weh, nek pas mi niku rak kancane akeh wong kire nek mana akeh kruntel. Niku manut penilih kok niku. Nggih. Loh. Pancen jenenge ya kuwi kok dilek apa to? Lah dikle apa? Arep dilek sirah ya ora iso to kita. Sirah kok nang kono ora ya ngamer. Terus kawine kuwi ki apa ora ngeneng to? Nggih. Tapi nuwun sewu katuran unjuk mi ngemut napa? Lah iya to. Bosone kami pentil terus apa? Nggih. Lah nggih ta. Akal sinden-sinden bodho merengut ana muni pentil. Lah nggih to. Apa ya arep monggo unjuk kalian ngemut puteran radio. Lah rak ya ra wangun. Benik kok empuk pamane benik. Wis ora mlaku. Ana kentos kemeng sing ngerti kentos. Sing apik niku ngenten mele. Apa? Mondolan alit. Lah niku lho. Wes rasane juga belanja, mung perlu sak kuwi lak dadi bau men iki kok. Niku ucahe tak jawuh. Napa wau api-api wong iki sing berguna bagi yang lain. Api-apiin menungso urip niku sing piguna kagem manungso liyane. Heeh, nggih nggih.
Bener. Nek kula nika mboten nate digunakake sinden-sinden niku. Lah kenapa? Nek ngerti enek basa kaya ngono mbak kuwi sekali-kali digunakake. Sampeyan purun, Pak, digunakake buwal. Ora. Lah kok mboten wis ora jalan aku. Kenapa mau mriku nekat badhe gunakne Mbah Rata? Ayo ya, ngarep ya. Tak jamu sih tak. Ah, arep nyendakke umur mingan kok. Wis umur 76 iki karek. Wis manungkem. Apa apa Mbah manungkem iki manungkem. Basa ngene iki. Manungkem iku basa putih. Manuke mi ngekem ngaten-ngaten. Jadi manuke perkutut ki ora dikek kurungan ngekem ten mriku. Manungkem. Pak Haji Mulya, Pak Haji Mulya mboten manungkem lho. Manubur. Manubur piye? Manuke kulino mabur kok sampean manungkem. Aku manungkem. Tegese wis nyawiji. Duh nyawiji. Nyawiji nek eling. Ning ora kira eling iki kan. Nggih, nggih, Mbah, nggih. Blujeng dalu Ibu Waljina. Segung sugeng dalu. Dia mong ditake manungkem sitoke segung. Saka gugupe kae. Saka gugupe krungu niku andeng-andeng dodo niku wau. Lah ra diapalke Ibu Waljina. Wong andeng-andeng kok hidup. Inji wah keng ibu nduk piye. Lama ndak berjumpa kok saiki wah tambah merusuh. Kok kase ngopeni kaya panjenengan anak namung. Siap niku lho ngopeni Bu Waljina terus. Lah nggih kula nggih gumun tur titiane gampang kok Bu Waljina iki nduk. Titiane apa nek mlaku nek tindak iki tak krungokke swarane iso. Kok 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 ngono kuwi. Lho tani ki pun ada susah pun mboten kok kok malih Dik Mbak Sange. Pripun? Kik kik. Niku jek apik. Nggih kula enten niki. Warang kono wis tuwek pipis. Terus kok mlaku kok ya saran kok pret pret pret. Ujara jembol kodok nek kuwi. Janane wis memret ya. Niki padha karo gawa WC ning ngono kuwi tulisan pret pret pret. Ngopo Pak? Di wong ditaruh kok ora anu mau nyauri sing dhuwur sik. Ndak kunti Mbak, prat prat prat. Aku nek kuwi ora kena di 14. Dadi nek ora luwes nggih Mbak. Nggih. Nek kaya bucange namung ngringgit paranggono sinden. Nggih. Buwal cobi. Ah kabeh di anu kok dikali kok. Mas Krisa nika. Kali Mas Krisa, lagune napa nika buwal? Apa kang jenenge? Lah lali. Angger dite wis entek ya ngono kuwi lali kok piye. Lagune kula sing nonton iki kelingan kok. Sapa? Kae to? Nggih. Kuwi apa? Lho. Apa kuwi? Padha lali. Cah nomok lalen. Lah sampean sampean apa? Kae jubule embuh. Bareng kali Mas Krisa niko, Mas Krisa sing nganggo selendang buwal terus saking tebian ngeten didabyang-dabyang masa isa beda rambuti nganggo rambuti jan roke gedhi tak inget iku jane rombong krupuk apa niko niku enten critane sebagai ibu suri yang kejam. Oh mulo kok kaya mak lampir kula nyanyi nguyuwe ra entuk kowe mbok anu nguyuwe ra entuk enggak boleh ketawa Bu Waljina. Oh kon kejem ngoten jane. Dadi sadurunge nyanyi iku latihan betutut seminggu sih. Moko kula lak tidak berkejam to nggih. Wah niku jane nek pas ora untu apik ra guyu. Nek ra ngono pas tanggapan ra dibayar. Niku mesti iso kejem. Niku lagunya Semusim. Semusim. Oh Semusim. Terus kalimat Jaduk. Mas Jaduk Prebianto, nggih wonten wingi ulang tahun to. Niko telolo kolom kolom ini ya. Apa kata? PT Mania. Alah, malah yang program Indonesia niku lho sing Dede Yusuf napa Mas Dede Yusuf napa niku lho. Kok ora garing-garing kok Yusuf kuwi. Kok GG terus ora garing-garing ya. Oh ini wasmane kok. Dikira wong Dede srengenge. Kok nggih wonten ningenanipun nek ora tahu sepi, mula nggih subur. Nah, saestu kok. Gandeng sampun kangen kalian Bu Waljina nggih Mas Kirun, Mbah Ranto. Nggih. Kepengin badhe ngintipi sumanten ibu Ibu Hajah Waljina menika. Langgap ya yo. Heeh, no. Jamune wae tunjuk, Bu. Lagi jam
Nggih kok gak kempon-pon kok niku. Mboten kena botol sisih niku pon-pon, lah sing sisih niku kliwon-kliwon. Kliwon-kliwon mule nang ndang. Jamu nggih, Mbak Cakik nggih. Leres nggih. Saya kudu saya akeh. Jamu nggih cocokan nggih. Nggih. Kula diparungi Mbak Wasak gelasmu. Kenapa? Bengi malah watuk ku ngikil iki. Napa niku? Mbok kleru ampase mbok apa. Lah napa mboten krasa sepet-sepet papiye? Ala wong tuwa kerep kleru gek mripatku iki sak kesudo. Iki mangane diguyu cauke. Napa? Lho iki kok selada kok anyep bae. Lho Mbak Anton niku tisu ijo emang pangan. Dikira selada. Mboten didelok jage selada wong tisu. Jamune buwal sing jaturke Mbak Anton niku ora enten ireng-ireng. Semula watu. Apa ta kae? Lagi titan harnet kok. Oh, rajute rambut niku kok iso sampean teruske. Malah ning anu tinggi saringan cacing. Saringan cacing. Ya menek cacinge dipecoti dadi malah enak. Kepengin badhe ngraosaken lelagon anting-anting, Bu. Anting-anting. Kula nyuwun dibawani Mas Kirun. Mas Kirun iki. Swarane apik iki. Oh, Kirun niku swarane apik. Sakloke nganggo klambi Hong Kong iki. Nggih niku lho nggih gumun niku, Mbah. Kandare saka Hong Kong saiki pakaiane ngono terus niku, Mbah, lho nggih gumun. Gongci Fai Cai. Oh, Gongci Fai Cai. Implek-implek Gongci Fai Cai. Kang Mbah niku becike diganti jeneng mawon, Mbah. Sinten? Nggih pun niku sinten patute sinten ngagem? Sin Sae Bu Cheng Li. Kok Sin Sae Bu Cheng Li niku? Lah piye? Kok Sin Sae Bu Cheng Li niku lho, kok? Lah ora apik. Bu Cheng Li mbuh ki ora. Cheng Li ki apik, ora apik. Ya Kanjeng kowe anak ku ya cengling ngono wae wis. Sesuk gak katijak. Wong niki padha budale dhewe-dhewe kok. Monggo Kang Mas kepareng ngobrol bawani. Nggih. Wujudipun warnanya. Waduh. Nggih leres-leres. Oh iya. Nggih Mbah kula tadi menerjemahkan bahasa Indonesia mbok menawi Aceh ya mirengke kok. Namung alit gundal gandul. Hanya kecil gundal gandul ini bahasa Indonesia apa? Ah, ya tunggale mau. Tunggale duk liwet gendeng gundal asem anak gundal gandul itu. Iya demikian. Hanya kecil muntang manting. Muntang manting. Mapan ing talingan bertempat di telinga. Telingane sinten? Ya wek sing duwe kok. Agemane para putri. Rak, ma itu aku. Napa? Saiki calanang barang do nganggu iki ya. Iya. Iya sing nggih. Nggih. Nggih, leres. Ning sing mesti putri. Putri. Ning nggih sing patut nggih Bu, ora patut kok nganti nganting nggih. Kaya sing Balung Samino niku nggih ngantung anting. Nganggo keki peneng. Nganggo anting-anting bareng pasang ike kecantol. Kupinge malah ilang. Nggih. Anting-anting jangkepe dibusono. Monggo Bu Waljina. Ting-anting banget kepoko. Thank you.
teko. Pretian tel mentok neng witen pari tan sang tumate Allah jero nyati ali-ali te ben kuningan. Manuk kemak ya cik ya mentok neng wit teng sawo sarang panak ya mas ya jawana jawono kuncung nganti gelung kengibu iki semantene jan isih popok isih panggah wae ya yen cinya sing diopeni tenan nggih kok mbah disyukuri tenan dinikmati tenan iki disyukuri tenan benten penyanyi sak menika nyanyi Rung Pati Teteh wis kok kan bertingkah lire mbah contone njaluk kene disemprot nggon kae mak ces ngono ben adek iki nggo tanggoku kleru malah ra iso nyanyi. Sing nyemprot napa? Ha spray, mak kelek ngono. Dadi malah kelet ilate. Mila kaya kados buah menika nggih bucange. Inggih. Sing penting menika lambaranipun. Kados sisi bu menika swanten tetep utuh, tetep wibawa, gandhes luwes menika lambaranipun sabar narima, dilambari iman takwa semende wonten ngersaning pangeran. Inggih, inggih leres. Mula nek pengin dadi sinden sing awet, nulat to bu waljina. Dasari upama laris nggih mboten mokal kok Mas Kirun, wong piranti nggo laris nggih pun semepak nggih pun komplit. Upamane guna swara bandha rupa kabeh wis kecakup Bu Waljinah kuwi. Kagunan ya nyatane kuwi ngerti dhewe ya mumpuni apa-apa bisa. Iya. Terus bab swara nyatane kuwi ya krungu dhewe ya ta. Iki padha karo sing dinyindakke Mbak Limbuk mau. Pripun, Mbah? Njaluk pengestu karo wong tuwa. Saya wong tua wadon, dadi awake iki padha blethok. Kok sebuah blethok. Surga di telapak kaki ibu iki awake dhewe padha karo blethok. Nggih. Karepe niku bekti ning wong tua wedok to, Mbah. Nggih, niku bab. Suwanten nggih. Nggih, nggih sembah nuwun. Nggih. Nggih, mboten tau napa jenenge. Neko-neko. Banteng neko-neko. Lah nggih, bab nggon bondo pengageman ya kaya ngono wis ngerti dhewe. Mula jeneng asmane tak ditambahi Waljinah Sairah. Kok Sairah iki piye? Saitur murah ngono lho. Nek iki Sairang iki ternyata nggih anu top. Top napa? Tanpa opah purun. Ningali kebetan. Lah nggih. Kados kula nek dinggo kanca ya Surabayaan ora apa-apa. Mlangi gondang yo gawe. Heeh. Sak aku remuk ndangan. Malah. Nggih. Sering PTL niku. Malah saik atas rawung kok, Bu. Nggih. Sawise ngaturake iki. Nggih, amin. Sasampunipun ngaturaken anting-anting. Iya. Coba nduk ayo. Awake dhewe ngrumpaka kahanan ing Jawa Tengah. Karepe biyung yen dong sekolahan Ki Prayar Pariwisata rasa dadak nyang ndi-ndi ya, Nduk. Nusmantara Ki papan wisata wah, akeh sing hebat-hebat klebu Jawa Tengah barang kuwi. Saya himbau kalau berwisata di tengah. Iya. Judule lagune Mubeng Jawa Tengah.
Mubeng Jawa Tengah. Kanti dibawani ira-irane bawa dandang gula temanten anyar. Dandang gula temanten anyar larate pelok, Nduk. Sapa sing dikersake bawa? Nyuwun tulung Mas Giyarto kuwi nggih. Monggo Mas Giyarto pun aturaken dandang gula temanten anyar. Gajah mungkur waduk Wonogiri ing semarang pelabuhan bandar Purwodadi kondang sweke bakok sing enak keduk susu sapi ing boyo lali salunge banyu macan candi boro jeneng Klaten Batik Solo Turen Petruk Miroso Jeporo Jeporo iki siji duren pitruk loro ukir wis kaloka. Iya. Blimbing masjid ing lulu
Bu Dewi, maka Bu.